عبد الله سلام الله الله طه رسول الله يا الله
Yang tak terhingga kepada Mas Fiatma sekeluarga yang telah memberikan kepercayaan kepada kami jamiah sholawat ngedem ati yang pada malam hari ini alhamdulillah bisa sowan wonten ing Sumberjo Umbul Sari mriki ingkang sak perlu nuhoni ingkang dados sajatipun nggih menika kangitanaken Kang Putra Mas Andila Putra Adiatma mugia dipun dadosaken putra ingkang soleh. Sugeng dalu Bapak Kepala Desa Umbul Sari, barokah donganipun mugia lancar ngantos paripurna matur nuwun nggih. Nderekaken sugeng kondur alhamdulillah dipun rawuhi kalian Bapak Kepala Desa wonten ing dalu menika. Bapak Ibu, kula sak rencang tasik badhe ngaturaken waosan-waosan selawat saha sair-sair bernuansa Islami. Selawat badar sampun kalau aturaken. Lajeng selawat ingkang ngau kalih menika selawat nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wasallim salama tamman ala sayyidina Muhammadin nabi manhandu dirukatu wajah
wakil sanjepanipun Mas Fiat masa keluarga hangat duraken sugeng rawuh dumateng para tamu ingkang sampun lumebet wonten ing sasana rinengga. Mugia kanthi barokah panjenengan ingkang rawuh wonten ing dalu punika dadosaken putra ingkang dipun kitan. Mas Andila putra Adiatma dipun dadosaken putra ingkang soleh, putra ingkang migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Allahumma amin. Ugi atur panuwun ingkang tanpa upami dumateng tanipun Bapak Warsito ingkang sampun beto kula sak rencang wonten ing mriki panggenan dalu punika. Ugi ingkang sampun paring leladosan dumateng kula sak rencang. Mugia dadosaken syukur naning penggalih kanca sak rencang sang jamiah selawat ngedem ati. Tasik sesarengan jamiah selawat ngedem ati. Saking musola alitas dusun Gunung Lincing, Desa Gunung Sari, Kecamatan Umbul Sari, Kabupaten Jember. Menawi wonten ing dalu punika wonten ing tanggal 2 Juli wonten dalemipun Mas Wiyatmah Umbul Sari, minjing tanggal 13 wonten ing Lumajang, tanggal 16 wonten ing Gunung Lincing, tanggal 16 malih wonten ing Gunung Sari, tanggal 18 wonten ing Gumuk Mas. Menika ingkang sampun lumebet wonten ing sekretariat jamiah selawat ngedem ati. Dumateng masyarakat Umbul Sari lan sak kiwa tengenipun badhe ngersakaken kula sak rencang dipun sumanggaaken. Tasik sesarengan jamiah selawat ngedem ati. Monggo atur selawat ingkang sak lajengipun nggih menika selawat Asyikin. Oh,
Rincang jaminan solawat ngedem ati mugiyo kanti barokah wawasan-wawasan solawat putra ingkang dipun kitan ngenoko Mas Andila putra Adiatma saestu-estu dipun dadosaken putra ingkang soleh putra ingkang tansah bangun miturut dumateng pangandikan tiyang sepuh putra ingkang migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun Allahumma amin mugiyo kanti barokah solawat njalari kita sami tresno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tundhonipun ing mangke kita sami pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Kula ngetaken dumateng masyarakat Umbul Sari lan sak kiwa tengenipun mbok bilih kagungan kersa napa kemawon saged nimbali kula hak rencang mugiya ndadosaken talining silaturahim antawisipun panjenengan ugi kula sak rencang jamiah sholawat ngedem ati sak deringipun wawasan sholawat Jibril kula pengin ngaturaken atur tetembangan ingkang wonten maknanipun ingkang menika salah satu cara untuk siar Islam melalui seni dan budaya yaitu turi putih
kados saat menika rikalanipun para jamaah haji ingkang nembe nindakaken ngibadah haji wukuf wonten ing tanah suci Arafah, sedayanipun ketingal memplak putih kados turi putih ingkang hanjrah wonten ing Siti. Nanging saderengipun nyuwunipun bawani dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Budi Utomo. Monggo, turi putih. Turi putih. Ditandur, ditandur neng kebon agung, anak nerek tiba nyamplu. Iro, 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 iro ke bani apa? Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turiput. Turi putih ditandur neng kebon agung, ana jleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa. Turi putih ditandur neng kebon agung, ana jleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa. Etan kali, kulon kali, etan kali, kulon kali. Tengah-tengah tandure pari, saiki ngaji sesuyo ngaji, manut marang para kiai. Etan kali, kulon kali, etan kali, kulon kali. Yang ngaji, manut marang
salatullah, salamullah, ala tola rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin abimillah, salatullah, salamullah, ala tola rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin abimillah. Nyuwun ngapunten ingkang jawi operator mboten sah diparingi efek kajenge mboten tempuk kalian ingkang wonten panggung. Pindah malih nyuwun tulung dumateng Mas operator ingkang jawi mboten sah ndamel efek kajenge mboten jumbuh kalian ingkang wonten ing sak nginggilipun panggung. Pak Nyari, Pak Nyari. Kula lanjutaken nggih. Niki mengki isine kembang-kembangan niki mengki. Jenengan ngersake kembang nopo saged diawali saking kembang nopo niki? Mbak Menur nggih, ning saged dados pepemut tumaripun kita. Kembang-kembang menur ditandur pinggiring sumur, akhirane kudu padha kabeh. Dadi wong ya sing jujur supaya uripe makmur. Saniki golek sing akhirane i. Kembang-kembang melati ditandur pinggiring kali. Kembang-kembang kenongo ditandur pinggiring wono. Kembang-kembang kenongo ditandur pinggiring wono. Dadi wong aja sembrono supaya ora dilokno. Mbok ira, mbok ira, mbok ira. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
matur nuwun panjenengan sampun setya tuhu. Kula sarencang dipun pendet gambaripun mugi mangke hasilipun sae. Kalian bapak sinten, Pak? Bapak sinten panjenengan? Bapak Samin. Mas Beni? Mas Beni. Jenengan nyuwun kembang napa niki? Kembang desa. satu lagi. Kembang, kembang kandil. Tasik sesarengan jami yang solawat ngedem ati. Saking musola aliklas dusun Gunung Lincing, desa Gunung Sari, kecamatan Umbul Sari, Kabupaten Jember. Ngaturaken kunging panuwun dumateng Mas Wiyat, Mas Ibu Dewi, ingkang kagungan kersa hangitanaken ke putra. Mugiyo, kanthi barokah wasan solawat so sair-sair bernuansa islami wonten ing dalu punika. Saestu-estu ingkang dados sedyo panjenengan sak keluarga ina bulan kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo dipunaturaken waosan shalawat salajengipun nggih menika shalawat Jibril. Dumateng Mas Hermanto. Monggo.
Jibril pindah malih boten kata lumpen dipunarakaken kuning panuwun dumateng kanjeng sami ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu punika paring donga pangestu dumateng putra ingkang dipun ketan Mas Andila putra Adiatmah dumateng masyarakat Sumberjo Umbul Sari lan sak kiwa tengenipun hambok bilih panjenengan remen kalian kula sak rencang hambok bilih kagungan kersa Mas Alek bos bakso niku menawi kagungan kersa saged nimbali kula sak rencang jamnya selawat ngedem ati insyaallah kanthi donga pangestu panjenengan sami ingkang rawuh ing dalu punika panjenenganipun Mas Wiyat masak keluarga ingkang kagungan sedya inabulan kalian Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin.